Spesial dari driver handal, silakan pun sedaya monggo. Asik. Juga kaguyuban apa tuh Honda GC Pacific Wonder. Siang pantoro ratri mung eling manising ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulaksmi. Jroning batenku antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal go! Surya Muda Galer Multimedia. Mas Pecek yuk Siang jroning batenku rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal audio New Gallery Video Shooting Live Streaming
Spesial buat Karang Taruna yang dari kota Panguriban. Siang pantororati goreng manising hati setiaku bisa handuweni marang sang dia Sulaksmi. Tresna ugi ngarya tangga